Nah, iki lho dosen mbae dik ngi sing manak telu dik ngi. Iku umur sesasi lho, lemu ginuk-ginuk lho. Ngombene susu tukon iki kok. Oh, wis doyan godhong gedang. Wik. Anu teh. Wik. Oh, sing loro lanang, sing siji wedok. Oh iya kayak lo lanang gitu. Lanang iki wedok. Sing cilik dhewe iki cilik dhewe kuwi. Kuwi sebagai nomor 3. Kae nomor 1 gede dhewe. Iki nomor 2. Senul-senul nyong meneng nih wong. Yang meneng ning ngene, iki sing ngomik susu anu ra? Formula apa ra? Sing ngomik susu formula apa ra? Kae babonane. Nek rung nom mulai sore ya rung mangan susu, si anu apa kan. Ya nyusu ping pira iki? Nggih? Ping pira nyusu? Pisan. Sore tok. Sore tok. Dikelino ngono ae mesti padha. Lah niki dicepaki ngombe ngono jare. Cepaki ngombe. Emoh. Tak jukukne sak anu emoh. Mik, mau mana teh, mik. Lah kok mana teh ngene. Lawang. Nek njaluk mik kae dijukne wong lungguh no. Lawang. Oh ngene lho. Jawane njaluk. Kok mau mana teh siji kae weden kae. Sing kae lho. Ya gek tak ngakne kok aku mbok. Lah kok kaya anu nek silete anu ki mancarate. Silete kok teles wi. Lho ki mau manut iki. Wis. Mik. Ki koyo babone iki warnane. Babone nek putih. Mik. Ki apa ning kono kuwi? Asine sok Selasa. Kuwi apa ning kono kuwi apa kuwi? Mik. Jemur e. Mik. Ana Selasa. Glo. Ngenenge kuthuk ae lho. Tak centang bentik krikit. Yang meneng nih. Sasi ya iki, San. Sasi sok Selasa ngarep. Selasa ngarep. Selasa pae. Tahune Selasa pae. Tapi kalau aku nusuk neng kalen. Ini kena iki berjemur ngene iki ben kena panas seneng deh. Mik. Aku lincak. Kok metu neng ndi? Wik. Wae kulino dimiki dot kuwi. Nanti kecet lho. Apa ni nama nunggu. Halo. Umur sensasi. Lah iki indukane. Nah. Tenge gede ngemik. Ayo ngemik. Ngemik. Moy-moyan mik. Syuh. Ngono kuwi ngemik ngono kuwi. Syuh. Moy-moyan. Yuh. Neng si kalah. Pentele loro kok dienggo moy-moyan. Nek sapi papat. Wis pendele loro. Syuh. Pentele loro, goyo-oyan wong telu. Roso kabeh iki ngemiki. Nene we melok ya. Aku ya glowong. Wong manut e glowong. Kalau ngemi ora lho. Naik tangga. Lanangan kayak babon siji mejer.